Jawa, kamu itu harus bangga. Wah, seni Jawa. Walaupun itu kan dulu kalau nggak sekolah seni kan sulit nyanyi sinden ngeten niku. Tapi karena ada kemauan dan tekad insya Allah saged. Tombo adem. Tombo adem alhamdulillah. Mau sempat hujan sementara. Wah, langsung donga niku Mas Dalang mampet seketika. Iya. Tengere udan kuwi rejeki. Nggih. Rejekine Piyai Mojo Cetha napa Seto? Mojo Seto. Mojo Seto. Nyuwun pangapunten Den Mas Bagus. Kula wau dugine telat jadi dereng saged sowan ten Bapak Lurah, ngapunten Bapak Lurah. Wau badhe sowan mriko Jawa nggih to. Nggih, dalane lega niku gek kula niku nggih sakek cilike ramet iku lek tiba kepleset mabok. Akhire ngapunten ngaturaken sugeng Bapak Lurah saking mriki Bapak Carik saha kanca-kanca prakas sedaya mawon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kok tasih anyep Bapak Ibu? Napa sami asrep? Sepindah malih nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah matur sembah nuwun. Kula pujekne sing rawuh dalu niki kalimpahaken rejeki ingkang kuwatan. Barokah. Kita diparingi kesehatan sedaya mawon. Alhamdulillah. Sing dereng panen muga-muga ndang panen. Sing dodol bakul-bakul muga-muga ndang laris bakulane. Terutama iki bakul wedhus, bakul sapi aku wis ndruwedeg. Lho kok ndredeg, Mbak? Delok engkas ki ndredeg aku. Oh, besar. Apa ndelik aku. Loh, kok iso ndelik? Aku ngerti ning kene nek blantik sapi akeh. Iku iso mulih dikeluh aku kono. Lah iki tandune ya dina kurban to, Le. Kurban belehan. Beleh sapi, beleh wedhus. Iya jenengku Brahman. Kletik gilek. Iya. Tapi ya alhamdulillah. Jadi asma kinarya japa. Nggih, lah niki sing belum tahu diungkap di panggung saya, Mbak Lucy. Ngaten nggih. Nggih, Brahman itu dari sejak kapan? Brahman niku kula nembe memasuki dunia pesindenan nggih. Kula niku di dunia seni kan mulai awal tasik kecil. Nggih. Mulai seni tari, nyanyi-nyanyi sembarang musik saged. Mulai musik band keroncong, dangdut, musik barat, musik Cina, sembarang nopo dari berbagai negara insyaallah saged. Lah hadroh malah penyanyi Nasidaria aku dia. Tenang asli. Lah justru itu kula ningali bule. Bule nyinden kok raos kula niku keronto-ronto kebangetan mentolus. Kowe iki wong asli Jawa, wong Ponorogo, kok malah gayamu nyanyi kebule-bulean. Justru itu loh. Bule lo nyanyekne wong Jawa, kamu itu harus bangga. Pah niku kaya dikampleng setan sewu. Nggih, terenyuh. Nolong
tolong sapa? Akhirnya aku harus bisa seni Jawa. Walaupun itu kan dulu kalau nggak sekolah seni kan sulit nyanyi sinden ngeten niku. Tapi karena ada kemauan dan tekad insya Allah saged. Tapi saya merasa belajar seni Jawa niku sangat sulitnya luar biasa. Nggih. Asal usul Lucy Brahman. Lucy Brahman. Niku sing maringi nggih Bapak dalang saking Ponorogo mriku. Merga piyayine dawa dhewe gawedi dhewe lek lungguh cedak buta. Nduk kowe besok lek dadi sinden tak jenenge Lucy Brahman ben supaya gede jenengmu, gede rezekimu. Lah terus disahkan meleh kalih Bapak Anam Surata. Brahmana hati-hati lho nduk gawe jeneng. Brahmana tak tegesi Brahmana ya aja Brahman. Brahmana tegesi kasta tertinggi. Mugi-mugi dadiya dhuwur. Dadiya pinunjul lan kathah berkah rezekimu ngono. Nah, dadose malih Lucy Brahman. Gara-gara jeneng Lucy Brahman iku ora iso cilik. Arep diet model piye mawon nggih tetep semanten nggih. Ya iso sing anu kudu diblek wong aku. Amin kapus. Tapi kula sampun mengadakan penelitian kok Bu Lucy. Ya napa? Ngaten. Kok ngaten itu ngaten. Seniman kok ana embel-embele jenenge Kiwat. Nuwun sewu. Niku mesti dadi kondang akeh-akeh. Niku lho percaya. Lucy Brahman. Lho Lucy Terus Brahman. Banyuwangi Deni Percil. Niku nggih jeneng Kiwat. Iya. Aku sok arepe tak tambahi jeneng Kiwat. Jenengan ya butuh aja kurang masak bar tok. Akbar Garangan. Nek ora tambah diujat kok sakalan dono. Kaya lah, ora ditambahi kowe wis panggah salah uripmu. Nek kudu diterima. Blogger no. Rambutnya anyar. Wanteng tampakane. Aku mah urung ketemu dadane Bu Lucy ning buri dadi ketemu. Ya sehat ya Mas Bagus. Amin. Wis tambah muncul asmane ini Pak Lurah asmane sinten? Pak Jarwo. Oh, iya to. Anak priyayine cuek banget. Nggih, Pak. Nggih, mboten kagungan omong nek ora didumuk mboten ngendika. Malah lek kowe to yang kelih-kelih bintang tamune Lucy Brahman lak ndak aku nuso. Aku susah. Ngene iki sing ndi iki. Tak pengen nuso. Sakjane iki. Dalang piye? Wis dak lungguh kono. Apa arepnya apa? Oh nyala. Ya ta. Pokoke Lucy iki sapa Mbah sapa jenenge? Mbah sapa? Mbah sinten Mbah sinten jenengan? asmane? Arman. Lah iya ta. Arman. Nggih. Ora nang tulung agung nang Jombang masalah Mbah Man. Mugi sehat panjang yuswanipun. Amin. Gitu. Jenengan kok sik rusak kaya ngene iki duwe krentek. Nyaper sinden iki mang sangune oke. Wah, akeh lah wis to. Yuswane pinten nyuwun sewu yuswane pinten?
Wah, Ya. Nduk, piye ya? Mengko permintaan yang lainnya dipinangkani ana ing nggon Parsama gara-gara. Iya, Mak, iya. Nutuk nelakon Banjaran Rama Bargawa. Ngono ya, Mak. Sawis saji ingkang sinuwun nutuk nelakon. Ayo Mak tak dereke surak semprang bareng komandan.